Wah, putu marep nanti, Mbah? Kuliah. Jurusan? Joko komputer. Weh. Lambenan iki sampean tuwek lho, Mbah. Dek wara-warane kaya ngono ning putu iki. Piye marai piye karepmu? Lah dek kok kon njukuk komputer? Lah, iki tak kuliah nih ngono lho. Ki wis pirang tahun? Ya wis semester 4. Ki urung konangan ki, Mbah. Konangan piye to maksudmu? Jadi njukuk komputer. Lah iya. Joko komputer. Gen kowe iki Digawani mulih rene. Pinter. Digawani mulih rene. Lah karepmu mulih rene piye to karepmu iki? Kok iki piye to karepmu iki? Lah jareke kok njukuk komputer, Mbah. Lah iya kuliah kon njukuk komputer ngono lho. Kuwi. Ki lek njukuk kok ngendi? Kan njukuk kok ngendi piye to? Wis kok. Kuwi. Berarti penadah. Penadah piye to kowe iki? Hati-hati lho, Mbah, mlebu penjara lho, Mbah. Kowe iki piye to karepmu iki? Kowe iki takok ki piye jajale? Iki kan putumu salim, arep nyandi? Kuliah. Lah jurusan apa? Jukuk komputer. Weh, Adik, sampean iki tuwek adik marah-marahne kaya ngono wae kan. Piye to iki? Tuwek iki marai putune iki sing genah. Lah kowe iki piye? Lah kowe pernah ngira kowe tak kuliah nek butuhku anakku gen pinter. Ngono lho. Lah kok malah kok kon njukuk komputer? Lah piye to kowe iki? Lah kowe iki saiki jamane ngono kuwi ya jale. Lek ra iso komputer kan malah Maksudmu ngene, Mbah. Kan zamane pancen golek duit angel aku Ya. yo. Tapi aja sampe kaya ngono lho, Mbah. sama-sama piye to? Akiumu, Bro. Akiumu ngene. Maksudnya kaya ngono, Mbah. Repot to kalau omongan karo wong SDM rendah ki repot aku kowe. Ini pancen kan zaman susah niki, Mbah. Bareng-bareng pengangguran. Tapi aja sampe njukuk komputer aja to, Mbah. Piye to kowe iki? Jajal balen ana petakonmu. Ki lho kan anakmu salim. Ya, anakku wis salim, putuku salim. Arep nyandi? Arep kuliah. Terus jurusan apa? Njukuk komputer. Aduh, malah kon njukuk komputer to. Piye to? Ki engko lek konangan Pak polisi sama mlebu penjara lho, Mbah. Weh, jaban baik. Repot aku ngrasakne kowe iki angel. Angel dijak omong-omongan iki. Piye lho, Mbah, maksudnya, Mbah? Lah yo kok jan salah paham kowe iki nyatane angel. Salah paham ki piye? Wis repot.